Halo sobat YouTube KBM, pripun kabare? Muga-muga kanca-kanca iki selalu diparingi seger waras lan dilancar rezeki. Iku doaku. Doaku selalu ndongakno kanca-kanca kabeh iki. Nah, ben diparingi podo seger warasan kabeh. Ben podo dilancar rezeki kabeh. Amin. Soale jenenge kadang iki kan apa? Tahun-tahun iki jaman saiki kan golek pegawean kan yo angel. Iki cara iki bodho golek lagi golek penggawean. Kalau dapat bocine lulus sekolah, mbak iku cara ngelamar. Ning gone pabrik, tolong pabrik iku uga ngono panggil padahal lamarane wis sebar. Cuma sampai iki kan guru ngono panggilan panggilan. Cuman kabeh iku dene misale ono penggawean wis penggawean opo lah. Wis dilakoni ora usah pilih-pilih. Ning penggawean niku halal. Gaji piro wis ini dilakukan di sini mungkin merasa mikir gaji di sini karena mata pondok penggawaan di mana golek saya ini penggawaan saya.